ini Sarasean ya, ini sudah ngomong biasa ya, ini obrol-obrolan ini setelah apa itu belajar ilmu pawukon ya. Pawukon namanya paringkelan. Ini sudah ini misalkan ada yang kurang jelas bisa ditanyakan ya, kalau nggak bisa belum paham semua nanti bisa besok disambung. Yang penting sekarang kemampuannya oke, penting itu dipelajari. Iki lek dino kan double Pak. Ya. Mungkin lek ngitunge napa cara paringkelan iki panggah double napa maling-maline sitok. Nek paringkel karek paringkelan sing di misalkan contoh Jalmo lah. Jalmo. Ini Jalmo mubenge tiap ngene terus. Jadi 1 minggu ndak dia ndak digawe. Namun bukune sing damel. Oh, nanti cara dinane mboten didamel tapi bukune sing didamel paringkelan. Dari Jalmo iki sing digawe bukune. Ya, bukune. Dadi nerange ning kene wau dina buku 1, 7, 13, 19, terus selawe, jadi enak 5 wis iku. Dadi buku kuwi sak minggu lek iso aja dinggo keperluan sing saya hajatan sing kaya dari Jalmo niku tiap anu nggih 6 maksudnya. Ya, sak minggu waktunya. Setengah minggu. Satu minggu kalau bisa ya itu yang digunakan ya keplepet-keplepete ya lah iso aja. Tapi niku kan kata anu kala contohnya tali wangke terus sampar wangke barang ngumpuk. Berarti nek kala ubur ya dina was. Nah niku Berarti Mbak Abdul iki kedanjel limet nih oke. Limet mulane misalkan orang dipercaya untuk bikin hitungan manten, rumah, boyongan, itu harus benar-benar tahu ilmu pawukon ya. Pawukon ya itu ada 7. Kalau misalkan hanya hitungan aja itu kurang pas ya. Hitungan misalkan ada koma ya kan, mesti enak hitungane dhewe, pondasi enak dhewe, manten hitungane enak dhewe, ada sendiri. Nanti harinya itu cara dipawukon. Kalau tidak pakai pawukon itu biasanya ya yang penting ndak nendang itu dino. Kalau tali wangke sampar wangke sudah ada ya, di primbon ada ya semua itu. Tapi yang tali wangke sampar wangke sare agung kalau dite dengan hujan itu di primbon manapun tidak ada. Itu di babonnya primbon dulu ya keterangannya. Kalau di tanggalan biasa penerangannya kurang jelas ya. Alhamdulillah saya dulu itu mursidnya mumpuni masalah hari ya, itu orang dulu ya, alhamdulillah saya ditemukan mursid itu dari Ngalingan. Ilmu batin, ilmu hitungan itu ada di Ngalingan sama Danawu ya.
Senin itu khusus yaitu kalau kubur sama paringkelan. Gunanya ini mengetahui kalau anunya pawukon tidak buku. Kalau kubure anu ae ngekan sitok nang bukune. Ya, bukune kalau kubure ini gang sitok iki jane Sare Agung begini luas. Patokane nek kalau kubur iki sini ning dino. Ning dino iki lho. Patokane iki. Iki pamane nek ngurune pamane di pakemne kan ngurus Sinto. Nggih. Jalmo, Sinto landhep iki paringkelane. Aryang iki nerangne yaitu pengapesane godhong menungso, kewan darat, kewan laut, manuk, ini aryang. Aryang kalau kubur jenenge pasung dari iki jam kubur pasung dari suwi jarot terwawan kalau bisa jangan sampai cerah Pasung dari ya. pasung dari kalau kubur pasung dari jadi kalau kubur pasung dari ini buku nek 30 yang ada nanti cuma 6 nanti bahas nanti aja. Nah, yang penting do dhisik was kuwi was pakeme nang kene. Kalau kubur iki karo iki was kene pakeme Sinto, patokane ning Sinto. Paringkelane Aryang teng mriki. Aryang. Jadi kudu urut iki Aryang. Tungwe ngene tungwe Aryang. Tungwe Aryang Paningron. Sopo kuwi? Warukung, Ya warung nggih. tungwe Aryang Paningron Warukung Kuwas Mawolu. Jadi paringkelane nek 6 yang judulnya. Ya Aryang. Aryang Paningron Warukung Kuwas Mawolu. Sing penak diapalne ya sekene penake godhong, tutungguan, menungso, kewan darat, kewan air, Nggih. manuk, Nggih. sedine. Penake ngono ae, tapi kudu urut iki ya. Aja nganti ngulak-walik. Iki sing penak ora usah tungge Aryang Warukung tapi kan ibaratnya niku kan anu jeneng lah iki mawehane kewan iki nerangne menungso kewan darat kewan air manuk burung nah biji nek nerangne pamane engko kene pamane iki Sinto iki ngapesane iki iki kuwi ngurute pamane pengapesane apa manuk ngene iku diurut kudu ning minggu dipakeme minggu dhisik minggu Senin Selasa Rabu apa yang penting diurut minggu. Kowe cara golek paling anu balik teng mriki napa Nah kene karek engko sampean sir pamane goleki ning apa pamane ning apa lek teng dino kowe ngomongke palingane teng mriki oleh dina ning kene lek pengapesane
kuwi mang engko didelok bukune buku apa pamane ning buku landhep berarti iki landhep kan ning kene hitungane. Landhep ning kene berarti iki pengapesane iki kan pengapesane kewan darat. Berarti engko karek Minggu kewan darat, Senin ini kewan banyu. Oh, berarti Senin engko ngitunge ning dina. Jadi nek wis roh kan Pak kan urut. Ya terus munyer ya. Ter amane cinta Anda ukir ya rantel ning kene. Jadi ning kene iki rantel ning Minggu patokane. Ning Minggu iki kewan laut Senin berarti ya manuk, Selasa berarti biji-bijian, Rebo berarti tumbuhan. Nah, terus Rebo, Kemis, nah terus munyer wae sing penting urut. Niku lek nganti kliwat hitungane sih engko ucul. Jadi kudu anu ya. Kaya padha puterane apa kuwi jam. Berputar sesuai jarum jam. Jadi berurut nganti kliwat. Ora apa-apa. Iku. Iso, bukune. Gawe sitok. Ya. Sak layar. Kowe iki lek dino gawe iki. Buku urute. Urung apal diurutne pisan tulis. Ini wajib apal di buku 30 wajib. Kalau dhisik pelajari ya wajib sitok. Salah sitok benar. Rantel
kalau ada yang lupa bisa tanya ke temannya. Kalau kurang jelas bisa ditanyakan ke saya. Ya, sekian dulu.